Asin, asin. Apa? Kowe jare duwe karyawan anyar impor saka luar negeri. Yo to, waiters anyar to ya. Saka luar negeri. Dadi iki sotone munggah kelas, go internasional. Ujian. Waiters, please. Soto wan. Ujian. Iki waiters anyarmu iki. Yo to ya, internasional to ya. Nane trawi. Makasih. Personal opo ki misalnya bangunan no sing penting steril goblokan semen ki ora ki bawang goreng kan cangkem pangan ngono ki lho kowe ki wis bar larang-larang karyawan saka luar ki iki gak iso kok nanti pijet ki ra luar iki dulu pangan